dadi ya. Niki mau request sinten ayang-ayang Kang Mas. Request dari belakang mbake paling. Heeh. Monggo ayang-ayang serangan prima. Musik. Peteng rasane ati kang nandang sengiting liyan hanya wang aku kowe laku katresnan Kang Mas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacok asik Pak Pemuji nyanyi iki Andel titik arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni masuk tapi son nompo bakal pacoko yen durung kapisah bengkak kuwasa Kang Mas kowi sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas mustikane ati dongoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laku tresno datang kendang saking jaba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu iso Rimba musik MA Pro Audio ada Saito multimedia dan juga ada Barata Mas nggak kerupone syuting lho Mas ya lek joget Kang Mas kowi sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas mustikane ati dongoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laku tresno datang kendang saking jaba tarewangi papateni lahire tresno kang suci kang sunyatan yen to aku siramu iso
sudah yang